Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yauma idzin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka awkhalaha yauma idzi yasturuna su'astat malahum wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Shadaqal azim. Jamaah salat Isya tarawih ingkang dipunranti Allah taala, monggo langkung rumiyin kita sami ngunjakaken rasa syukur kita dhateng Allah atas nikmat ingkang kathah dumateng kula sami. Satemah-temah saged nindakaken sebagian kewajiban kula sami, nindakaken amaliyah sunnah sanesipun ing pangajab mugi menapa ing kula tindakaken Allah ridha lan ganjaran sak murwat kalian niat dan kula sami. Amin ya rabbal alamin. Shalawat dan salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumebedo dhateng keluarganipun, dumateng para sahabat-sahabat umat pendheripun, kanthi panuwun lan panyuwun mugi kalebet kula lan sami ingkang sedaya ngamalaken sunah-sunahipun serta sangantan pitulunganipun terus sapatipun bijeng wonten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu niki menurut petungan pun lumebu wonten ing malam 24. Mboten salah ngitung nggih. Anak poso ditang-itung ngertine besok bodoh. Kurang seminggu ngoten nggih. Pun siap dereng? Alhamdulillah. Napane sing disiapke? Oh nggih. Yo zakat empun. Terus sing bodoh nggih empun. Alhamdulillah. Posone rampung, badane wis lekas. Engko bodoh tekan wis entek-entekan, nggih. Lah nggih, wong ngene dene kok anggere kurang seminggu ngoten masjid wis mulai komplang, dadi tinggal ten lonjo. Dadi do tarawih, do maghriban buka bersama pun pindah ten toko. Mulane azan wae nembe sing mazin arep mati kok ora ana jamaahe. Ditunda. Bapak Ibu yang kula hormati, bilih sedanten ingkang kula pasang tindakan menika tembelipun badhe kita unduh. Sing nandur kebecikan ya bakal ngunduh kebecikan, sing nandur barang sing ora becik ya esuk bakal ngunduh wong pakarti sing ora becik niku wau. Mulane urip pisan aja nggo jajal-jajalan, urip pisan kudu sing tenanan. Mulane wektu sing pun terus bergilir gumanti niki sing pesantren niku digunakake kanthi saestu. Apa sing kula sanjungan kula dipun catet dening Gusti Allah senajan namung cilik sethithik. Nggih. Ing awal kematur surat Al-Jajalah nggih. Fa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sing sapa nindakake kebecikan senajan mung sak cilik banget. Cilik mun sing nganggo banget nggih. Dadi nek cilik kala cilik banget napa? Cilik ngguthik. Nah, carane ngerti cilik ngguthik ki apa? Cilik ngguthik niku wau ya bakal dipun paringi piwales dening Gusti Allah. Ning senajan prowasane wong sing nindakake tumindak Allah, wa may ya'mal mithqala sarayara niku ya bakal diparingi piwales senajan namung sak cilik ngguthik niku wau gitu. Mila padha-padha tumindak monggo digawe sing becik.
Saengga samangke ora ketembang nika nandur pari kok tukule suketeki. Niku mergo napa? Lan niat dong wis bener ning nindakake salah. Niat iki ana masjid tekan kene mah napa gitu. Nah, tapi insyaallah Bapak Ibu wis kendhampun niat niki kan majelis ilmu nggih. Majelis ilmu iku kalau jeneng derek pengajian. Sapa wonge sing mangkat marang majelis ilmu tekan nggone senajan tekan nggone mingkut do turu. Tekan nggone do omong wae. Niku dijamin mlebu swarga. Senenge ra elok nggih. Wah, tak omong wae. Berarti aku tekan kene ngantuk ki ora masalah. Mong ya engko nggone dhewe-dhewe. Beda kualitasnya beda. Utawa mlebu kok ora bareng. Sing ngrungokke karo sing ngomong wae beda nggone. Mlebu ya ora bareng. Sing tekan kene kok langsung mapan turu, niku ya beda. Nggih, dadi niku intine ngoten niku. Sing sapa gelem mangkat marang majelis ngelmu, golek ngelmu, senajan tekan nggone niku ora ngapa-ngapa, niku dijamin mlebu swarga. Niki panjenengan Kanjeng Nabi nggih. Mulane sregep golek ngelmu, tekan nggone raketan mingkur engko ora apa-apa, sing paham ya dijamin mlebu surga, sing tekan kene ora paham, ora dong, niku ya padha jatahe. Ya engko nggone sik niku beda-beda ngoten gitu. Nah, kaya nek ade jagon niku to. Ndelok tontonan tergantung kartisen niku to. Nah, padha mangkat gitu. Ning gandeng kartisen niku ade kuat engko nggon gethek nek mbiyen to. Nek mbiyen kan dondol toprak niku nggon gethek niku kartisen murah. Terkadang brobos barang gitu. Nek carane kira ngerti panggung toprak ana getheke niku ora ngerti to. Nek mbiyen kan ngarep dene kursine apik, pemburine kursine elek, kan dhewe gethek. Lah nek nonton film gethek niku paling larang malah to. Niku kuwala kali ngoten niku. Nah, itu akan dijamin ngoten niku. Mila Bapak Ibu, Gusti Allah sampun paring dawuh bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Niki Al-Qur'an surat Al-Alaq ayat 9 gangsal. Al-Qur'an sing tumurun pisanan dhateng Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Nabi niku mboten saged maca, ora iso nulis ning hafal Al-Qur'an. Lah Bapak Ibu niku upama niku ora iso maca pengen nonggon tadarus angsal mboten niku. Tekan niku ajeng napa? Oh ngrungokke karo ngrungokke karo turu biasane to. Pas ngene iki ya padha sing maca. Nah, ini jadi tidak membaca dan mendengarkan insyaallah pahalanya sama. Nih. Terus mangke nek ngrungokke niku ya diamalke. Nek ngrungokke diamalke, iso ditirokke. Sing penting wong sinau pisanan niku iso nirokke. Iso ngapalke padha nirokke niku wau. Kok nggon bener niku nomor 2. Sing penting gelem mangkat iso ngapalke, ngrungokke, iso ngapalke terus diamalke. Ning kok ana saniki do ngoten niku. Kok meneng wae berarti ra ana. Wah, azan ngomahmu ngrungokke radio Mas, penak kok iso disambi napa-napa kok nggih. Wong sinau niku disambi-sambi niku ora mlebu ning pun mesa gelem. Jare wau nek sinau niku senajan ora iso jaminane swarga. Nah, niki mila niat yang tulus tenanan niku wau insyaallah bisa menghasilkan yang terbaik. Nek disambi-sambi niku hasilnya ya ora apik. Pane tekan kene ngaji nyati kan wong tarawih
ning disambi-sambi karo dodolan kan ingat bodho to. Dodol anggo ora konsentrasi. Wah, dodol aku mangko dadi cukup apa ya? Engko payu ora ya. Lah niku dalam salatnya tidak akan konsentrasi. Mila sesuatu pekerjaan itu difokuskan, nggih, disawijike insyaallah hasilnya apik. Nek disambi-sambi pirang-pirang gawean niku ya ora apik. Ya iso hasil ning ora apik. Nggih, mila monggo Bapak Ibu kesimpulanipun setiap pekerjaan, setiap amal ibadah itu akan mendapat balasan. Nek niku tumindak apik ya bakal ngunduh apik, nek tumindak Allah nggih bakal cilaka. Sapa nandur bakal ngunduh, sapa gawe bakal nganggo, sapa cidra bakal cilaka. Panjenengan kantor milih sing endi? Kepenak tur apik niku pilihane nggih, mboten wonten sanes nggih. Ning wong kepenak itu niku ya kudu awale nganggo rekoso. Nek bahasane Indonesia niku berakit-rakit dulu, berenang-renang ke tepian. Susah-susah dulu, baru senang-senang kemudian. Ora awale seneng terus sing dikarepe ning ya angel gitu. Insyaallah Gusti Allah tansah paring kegiatan dumateng kula sami sehingga saged nindakaken amaliyah-amaliyah ingkang sae lan tumindak sae ing tujuane samangke barokah pikantuk kasing Gusti Allah ingkang sae ugi. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang salamun pamunten bila taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.